Aku iki milah krengok kowe ora kena sumaya aja pisan ngeturi kanggo joko babi dunya pirang-pirang sing dijongko arah-arah sing tumonjo ilaha illallah al-maliku takul muti Muhammadur Rasulullah awasatukul wadilamin eling sira manungsa kabeh iku bakal mati kumpul tulung sira iku katakan maring pati rasane pecat nyawa luwih banget loro ngira katimbang sekabate sekabai kulitiro ora ono panawaran sak liyane toatiro ojo pisan salat fardu lakonono sambate wong ana kubur luwih lara luwih susah anak putu padha eling jaluk pangapura yen ora gelem bakal cilaka ning akhirat tambah sangsara ingat eling yo ngapura jauh kang mulo-mulo la ilaha illallah al-maliku takul mubin Muhammadur Rasulullah awasatukul wadilamin aja sira banget-banget lan hubungan ana dunya malaikat jurupati lirak-lirik maring sira ngoning-lirik malaikat arep jabut nyawa sira nggone jabut angen teni jauhi kang mulya sawise dikawuhi banjur tandang karo kondo aku iki bisa tremok kowe ora kena sumaya aja pisan ngomuli kanggo jangka pati dunya pirang-pirang sing dijangka arah-arah sing tumonyo la ilaha illallah al-maliku takul mubin Muhammadur